Pridu mawur warma rahan ngarane ngacorit kang makara kangsa tatakadya botol-botol para pandreteng turang esti ora katak ingkang twaca lalayo sabe oi lah talah watah titah manus maning jajalanak durung suwe hanggonku ngepyakake wadyabala saking praja sabrang Nusakambara gempur praja Ngamarta iki ana menungsa dedege ora sepira nanging kok diadane murid blarang mripat sapa jenengmu yen kowe takon marang aku praja modheng pringgondani kekasih Gatotkaca mapan para nyata genti pitakon duwe sapa yen pancen kowe takon marang aku Gatot tepungno wae ingsun Nalendra saking praja Nusakambara jejulukku Sang Prabu Nila Srani kadang tarunane Yayi Prabu Dewa Srani putrane Ibu Bathari Durga dadi kowe sing gawe gendrahaning madyaning praja Amarata kene mapan kepara nyata jalaran apa Dot ini dewa ke mau wis jodon-jodon kodrateng alam dewa jodoning dewi Bathara jodoning Bathari Endang jodoning Pandhita nek satriya karo kesumaning putri buta lanang karo buta wedon lah sing madal saka talining jodon-jodon kodrating alam ora ana loro ya mung sedulurmu si Antasena dekne kuwi mau wani gayuh marang saripatining widodari kayangan kang sesiliwangi Dewi Tirtawati Atmajane Kang Mas Bathara Yamadipati kuwi ora trep banget ing atase mung anak Werkudara lumrah agek Werkudara wae ora bisa basa nyembah lho kok palah bakal gayuh marang widodari ora pantes ora luwes Dot lek nomripatmu jembrengen talingamu wakno gobokmu edan keparat kasar omonganmu wis ben karetenono sing jenenge wong tresna kuwi mau ora kena dijoli marang samubarang apa wae ana tetembungan gegaraning wong akrama dudu bondo dudu rupa ning ati pawirane yen pancen kowe bakal gawe citrane tresnane kadangku Yayi Antasena mung suwe dudu sapa-sapa Gatotkaca pak kang bakal taming dothok parat kowe wani karo aku kowe wani karo aku apamu sing tak wedeni para gage maju aku ora gadang mundur jangkah kowe iki najanto Ratu Sabrang nggo wadyabala selaras papan ning Gatotkaca ijen tanpa ruang ora gadang aku ke mundur saking madaning peperangan edian keparat Gok nggih piye iki Gok olololololololo ngatos-atos Gusti niki lare niki sing bebayani beneran
Bebayane sing piye kok nggih bebayane niku. Wong agi nun sewune jamane tesih bayi mawon tapi tesih alit mawon mateni Degya Kala sekepo kalian Prabu Pracunan apa maning jenengan sing atos-atos. Mungsu kalian bocah niki wani aja wedi-wedi, wedi aja wani-wani. Pokok anggar belane sedulur, kira-kirane wani maju ora wani mundur mawon. Ben panjang umur, ben slamet jenengan Gusti. Ning kowe iki samar apa go karo kekuatanku? Nggih mboten samar mboten. Mung kanton jenengan iki dititeni mawon ngatos-atos mungsu kalian bocah niki mawon pun kaya niku mawon. Wantine kula kaya niku mawon. Kula niki kewajibane ponokawan amal ma'ruf nahi mungkar. Nidokaken barang sing bener, nyegah tumindak sing angkara murka. Ngoten niku. Niki babaran tinju maya. Paribasan otote kawat balonge wesi kulite tembaga telapakan gejik dengkule wadung. Pun sing ati-ati tandhi mangsa kalian Raden karo Kaca. Kowe melu-melu puntir gulune. Ampun, kula mboten melu-melu mboten. Kula namung trima bawang kontong mawon. Mangga. Sing ati-ati golek tantang-tantangan. Wis bakune. Kowe wani apa ora karo Gatotkaca? Wani maju. Pira kadegane malah gadang mundur jangkah keparat. Kowe iki nyamarake to? Kowe samar karo kadigdayane Prabu Nilasrani ing Praja Nusakambara. Ora kuat teges samar ki gak ning kowe iki. Kala mangsa kok kencacah ngedapyah ora ana fadah. Buta petan nganiaya mulane ayo sebregat digdayane karo Kaca. Ora kadang ingsun mundur cangkah keparat. Wani tenan karo aku. Apamu sing tak wedeni. Ayo maju slepek Solo dados.